Jam sekawan mantuk. Biasanya langganan jenengan niku keng pundi, Pak? Langganan lho, Pak. Oh, namun sekitar kampung. Tapi kan sekarang banyak alat kendaraan ya, Pak nggih. Kalau kendaraan-kendaraan nggih, bukan cuma kendaraan angkutan, tapi kendaraan pribadi kados motor iku kan wis kabeh do duwe wisan kathah sing pun gadah. Dan ini hotelnya sepi toh, Pak? Sepen. Katanya sales nggih. Lah dugi mriki wae jam pinten?